tinon langening pamyat busana maka warna renggeng kencana retna bandera layu kumite sendrang bandres sing maruta serena kumaraning wiyat mantian kumlebeting waja Suprasta kayune pangke prapal Puspita hanjrai siti Peron mawur katiuping angin kukilo biar sumebar ulung-ulung agendak maut peksi katrajak kajeng ageng alit kababat karungkat rungkut sumilak awit kaprabawan gini rubondo yudo para putra ngalengka ingkang simedya Ambondo Raden Jayaguda para kadang putra ngalengka datan wonten ingkang saged ngendhih kridane Raden Jayaguda sateng Raden Jayaguda melajar nacap wonten Tleging Wana ngasta mekutha agemanipun Prabu Dasamuka. Kasambet tindaknya Prabu Dasamuka sumedya gayuh wahyu kembang klepu Dewa Daru pinangka dadya pati uriping Pragosa. Nitih wonten gigiripun perjineman ngalengka nama Digya Kalamrica. Sumusup hima himantaka kemul mega malang Digya Kalamrica sumedya minggah kayangan deder penyu sinik kang kocapana haningkang lagya lumaksana kang kinarep sabating carita nenggih kayangan deder penyu Bathara Daneswara nampi rawuhipun ingkang rayi Nalendra ngalengka diraja Prabu Dasamuka tinon saking Mandrawa prabawane eling-eling Nalendra ingkang dadi geneping dewa prabawane Kumara.
wangir mantan kangen Anenggi milik warnani roka yangan deder penyu Sopo tambo sopo weruh ingkang murbuni wami sesa kalangan deder penyu anenggi punika warnani roka jangkeping dewa Trida Swataknawa duke nguni Nalendra Lokapala Prabu Danaraja ya Prabu Danapati ingkang katarimah panunipun nglilakaken tata gelar wonten jagat dadya geneping dewa ingkang dumunung wonten kalangan didir penyu pakaryanipun rumeksa Sekar Dewa Retna ya kembang klepu Dewa Daru mengko dadi pati uriping Pragosa ingkang wis peparap Bathara Daneswara rikala semanten kagiat Goro Kawekasan awit nampi rawuhipun ingkang Rai Nalendra ngalengka Biraja Prabu Dasamuka ora wekal gupuh-gupuh dene ngacarani kaya watuning kaya banyu arsa rukming daya mangkono pangudyas swaraning griya dereng kawijil ing ladi
sing kati karunaning kaswatse aning marga memalatku sang kondo sang narapat mojo leng-leng lalu angulati surya mangrangsang wayah umya samaromo yanto jagat dewa Bathara ya Bathara sesembahanku yen ora sisih panduluku kang nembe Bairawu ana ing kayangan Deder Penyu kadangku Yayi Prabu Dasamuka Yayi senggang napas asatriwe raharja rawuh ana ing kayangan Deder Penyu Yayi Prabu Dasamuka jagat dewa Bathara iya nampa pangestune Kakang Kakang Bathara Daneswara ora ana sambikala tekaku ana kayangan Deder Penyu kene ya syukur bejo sewu ya mung sembahku tampanana Kakang Daneswara iya Yayi Prabu Dasamuka iya janur gunung kadingaren rawuh mono kayangan Deder Penyu sumengko pengawak bojro katitik riwe mijilska muka ora kobrangu sapi dodot gumelarah ora koberning setake ana wigati apa Yayi Prabu Dasamuka Kakang apa Yayi Prabu kelenggan iki pancen aku karo kowe biyen lakon jaman bedaing Lokapala ketrimaning panuwunmu kowe karo aku supaya milih cangkrimaning Wang Jagat Giripati wadah karo isi ya wadah tak pilih kowe milih isine kowe ketrima panuwunmu dadi geneping dewa ketrima tapamu kowe dadi geneping dewa kebisik Bathara Daneswara kabar kang tak tampa kowe rumeksa kembang klepu Dewa Daru pati uriping pragusa iya adiku di ora bakal tedeng aling-aling ora bakal aling-aling tedeng pancene aku ketrima tapaku dadi geneping dewa pakaryanku rumeksa kembang klepu Dewa Retna ya kembang klepu Dewa Daru pati uriping pragusa Kakang opo Yayi Prabu mula tekaku nang kayangan Deder Penyu iki blak-blakan gandeng aku bakal ngadani ajang-ajangan prak klayan cedhis Bathara Rama aku bakal gayuh kembang klepu Dewa Daru pati uriping pragusa malah kepara aku bakal gayuh kembang klepu Dewa Daru pati uriping pragusa oyot sambirata pati uriping buta oh mengkono iya Yayi pun Kakang tak jarwani ya Yayi pun Kakang rumeksa iku ora wenang murbolan wisesa jangkaning dewa besok kapan kembang klepu Dewa Daru iku tumurun Madyapada nanging pun Kakang iku ming sak derma rumeksa ora wenang misesa mula yen to Yayi Prabu kuwi bakal murba kembang klepu Dewa Daru pati uriping pragusa iku ora prayoga mergo pun Kakang iku mung sak derma rumeksa kawidagane perkara maringke ana ing jagat iku
pangwasane Hyang Widiwasa aku ora wenang murbolan misesa Yai Prabu Dasamuka titigung mangananung kang wis mati urip maneh rinenggo aji panca sunya Kakang Dalaraja apa Yai Prabu Dasamuka aku isih sabar kowe ngerti watahe Dasamuka yuk oh Yai kowe aja kaya ngono aja sumentana kaya ngono elinga dumadi ana jagat iku ora ana barang kang langgeng Yai Prabu iku Nalendra gegedhuking jagat Nalendra gung binetara nanging yen watakmu sumentana kaya mengkono aku ora bakal nglilake kembang klepu Dewa Daru piye kowe kuwi kembang klepu Dewa Daru apa iki sing tak Rondi memono kaangke panjen kowe kawit biyen nganti saiki ora tau akur karo aku ora kelingan jaman bedahe Lokapala kowe kuwi pusaka tinggalane Kanjeng Rama Begawan Wisrama kowe karep wani karo Dasamuka ki janji wis digawe kagolku ora bae bero jemene mung kowe ngajarke dulurku tuwa ora marang karo Dasamuka laku tak poteng-poteng mandang babu kacarita Bathara Daneswara yen Jempala Prabu Dasamuka dadan enget Purwadasina kasiling samirana nulya Gregawangi mbujung Prabu Dasamuka oh Yai adikku sabar Yai Wajudi aku mbiyen tak jarwani ya Yai jaman bedahe Lokapala bribing perkara kuwi mbiyen tak wenehi sejarahe ya rungokno mula bedahe Lokapala nganti kelakon rikala semana ana negara Ngalengka ana sayembara Dewi Sukeksi ku dadi penglamaraning para ratu Rama arep mala kramake karo pun kakang ning tentekane dialap dhewe. Tak jarwani ya Yai. Mula aku mbiyen nganti wani karo Kanjeng Rama Begawan Wisrawa nganti tak uman-uman ana tengahing alun-alun jebul aku luput marang Kanjeng Rama. Iwan Bathara Narada paring duka karo aku. Senajan luput kinaya ngapa Rama ku sing ngukir jiwa ragaku ora wenang aku nguman-uman ana negara Ngalengka diraja rikala semana banjur aku nebus keluputane pun kakang gandeng wis kebacut Sukeksi dialap Rama Begawan Wisrawa aku mbiyen sumpah sesuk putrane Kanjeng Rama Begawan Wisrawa patut kaliyan Dewi Sukesi salah siji ana kang wani karo pun kakang lah ya dia apa Yai Prabu iku kang tak dama-dama mula kowe iki tak tresnani wis aja ngrangkul-ngrangkul tresnani dengkulmu mlocot kuwi tresna ki buktine apa nek kowe tresna karo Dasamuka aku njaluk kudu diwenehi ora paribasan mlaku dhisik ora ngenteni gawe becik ora ngenei ya kowe kuwi lah kebacut-bacut temenanan nggonmu Sumentana
mung kari ngulungke ora kembang klepu dewerna yen aku ora ngulungke bakal bapak tata jangamu ojo tinggal belayayi tatas janggane Bathara Daneswara kadhigis mawisyuh pengapitya Prabu Dasamuka eling-eling Bathara Daneswara dingguni Prabu Danaraja kedunungan Aji Pancasona angin kasiring sami rana gregah tangi Yai Dasamuka amuk Rayu Prabu Dasamuka den damu Bathara Daneswara eling-eling Prabu Dasamuka Nalendra kena lara luputing pati Matya dira kaping 7 datar kebajuting tiwas awit kedhirungan Aji Pancasona bumi wandane tesih sinangga bumi saged walu tumaing jati mbujung kridane mungsuh kakek Danaraja Kakang Danaraja amuk Yai Dasamuka ora pancen kowe iki nek karo aku wit biyen nganti saiki ora tau akur drun akur karo ora aku mung kari tekonmu kuwi tak kandhani aku iki kurangane apa dadi wong tuwa ngalah terus nek karo kowe kuwi ning kowe kurang niteni gebejikane wong tuwa wis drun tak jaluk kembang lembu dewerna sakarepmu kacarita Prabu Dasamuka muntapurda mila jejuluk Prabu Rahwana yen to bengok ngorkake Tribawana Prabu Danaraja ya Bathara Daneswara kagetak mawi Aji Pawanasara tambuh dawahipun Prabu Dasamuka gidrah-gidrah kaya barungan niragap amuk Dasamuka titik gum titik brani mangan anon iki sing tak jaluk Kakang Daneswara Drahun wong tuwa lumut diaji-aji lumut dipundi-pundi ora manut karo Dasamuka kuwi sing tak jaluk kawit biyen ora kulino wateke Dasamuka janji wis digawe kagol kowe
aja meneh moko Widra. Coba tak cedhake kembang klepu Dewa Retna. Apa iki kembang klepu Dewa Retna? Lah upama iki wujude ora memper. Mencorong apa cahya ya. Bakal tak gawa ana negara Kalengka Diraja sebut tak jebol. Kacarita watak Prabu Dasamuka agan. Jere pengangkas medya jebol kembang klepu Dewa Retna. Eling-eling Prabu Dasamuka titah kekasih Dewa Digdaya Sekti Mandraguna. Menapa ingkang sinedya saged kasembadan kembang klepu Dewa Daru den dongkel katut sadangkele kundur wonten gari Kalengka. Iki lelakon apa iki? Kaya barungan gedra-gedra. Kok suwe-suwe juk klentuk. Alah, adu-adu digawa tekan kene mung turu. Ora memper gedra-gedra kaya barungan teantere mak klintek. Seko dayane apa Diwaji? Diwaji, kulaturi wungu Diwaji. Yo, jagat Dewa Bathara. Paman kula mrica. Lho, pancen perbawane kembang klepu Dewa Darwampuh. Bareng tak gawa tak gendong saka mburi. Aku kaya barongan ditanggap. Gawa saka kayangan deger penyu perbawane aku dadi ngantuk lah. Napa nggih? Iya, kula ora percaya. Nek ora percaya bukteke. Nggih, Sendika. Kula niku nek panjenengan menika digdaya niku nggih mboten maiben panjenengan niku digdaya ning menang pengalaman kala mrica. Dasamuka iki digdaya ning kalah pengalaman karo wong tuwa kaya kula. Ngendi ana kembang marake ngantuk mboten wonten. Buktekno nggih, mangke kula sing beto.
dek puno menang pengalaman karo Dasamuka. Kira ya padha wae bareng gawa kembang ngantuk. Padha wae le turu. Wah, kula ya percaya arep wong tuwa ki terangane ya kalah ampuh kalih kembange. Mula aja maido. Dadi wong ki aja klira maido dandare kaya mengkono kuwi. Iso njabaya. Wah, nggih. Kula nggih nembe sak menika ngerti ana kembang kok marake ngantuk. Wong adate nek kembang niku nek kula gawa niku wae malah marake waras ning nek niki bareng kula beto. Monggo lek kula gawa jan kaya wong kaul. Nek kula gawa nganti tenanan. Saking seneng kula nganti kula unyet-unyet. Niku kembang klebu Dewa Daru. Sing dandane kok malah dadi ngantuk niku. Lah, paman kula mrica niku surah. Wong tuwa ora kena dienggo tulodo. Ya wis tak gawane mengko nek aku ngantuk tinggal gugahan nganggo srana apa ha sendika kita dawuh. Lah Dasamuka gawa kembang klebu Dewa Retna saka kayangan deder penyu lah ora pati duka mongko jane urung pancine tumurun Madyapada ya Simedya tak saur sika gegono ger Dasamuka aja kowe Kesanjabaya ya ger ulun Simedya ngrebut kembang klebu Dewa Retna Dasamuka. Ngacarita Bathara Narada ingkang Simedya ngrebat kembang klebu Dewa Daru rikala semanten semua ajrih pelayan Prabu Dasamuka. Eling-eling Bathara Narada ingkang Simedya nyaut kembang klebu Dewa Daru saking gugupipun ingkang den saut boten kembang klebu Dewa Daru utawi ingkang kahasta Prabu Dasamuka nanging kang den saut klentu kembang ingkang mencok wonten kembang klebu Dewa Daru.
sang saya dalwara rasa biar sorot lintang kumedap titi sonyo wis wadya latri lumrang gandaning Guspita kang karyaning putet nira sang Dijawara swaraning madu pronto panungsung sarining kembang Wong sang ajwalaju sang hayu palungguhan ulun Kakang Bathara Narada. Oh, tolo iya, prepe adi guru. Paran kawekasane Kakang Narada, Kakang Narada ulun utus merpeki dhateng kayangan Ndeder Penyu murba kembang klepu Dewa Retna. Oh, tolo kepareng matur, sewu kalepatan ulun nyuwun gunging pangaksami. Nggih, boya dadi menapa Kakang Narada? Purwanipun ulun merpeki kayangan Ndeder Penyu sampun lalu mangsa. Daneswara nampi sawanet Prabu Dasamuka kepengin nyuwun tumuruning payu kembang klepu Dewa Retna pati uriping Pragosa. Nggih. Lah, kembang klepu Dewa Daru sagedipun dongkel kelayan Dasamuka katut sak dangkele. Nggih. Lah, ulun merpeki ingkang wayah Dasamuka ing pengangkas medya nyaut kembang klepu Dewa Retna. Adi Pramesti preksa piyambak ulun yen kaliyan Dasamuka pripun. Lah kula merpeki Dasamuka yen to kepresan Dasamuka mesti kula dipun katutke desanipun. Pramila anggen kula nyaut menika kelentu sanes kembang klepu Dewa Retna nanging kembang ingkang mencok wonten ing madyaning Sekar Dewa Retna. Pramila kula semanggaaken Adi Pramesti. Oh yana dewa yanantana wong abrang tias padha sarasaran mawurahan ngantariksa ngantariksa pindha astra Narada Pracandha Nila Kakang Bathara Narada Prabu Adi Guru. Kakang Narada nyaut kembang klentu kumbang nggih menika kumbang ingkang mencok wonten kembang klepu Dewa Retna Adi Pramesti sanes Kakang Narada. Lho, lah menapa menika sanes kembang ning kedhak jelek dadi Prakosa.
marang abang nage utang pati utiranyo kang manyembur nyembur kakak rimang munio bangun tolo iya mandi sabdari adi pramesti Bathara Guru kembange kang mencawaten kembangipun sinebda adi pramesti Bathara Guru salah kedaten dadya pragosa menika nggih Kakang Bathara Narada napi wiwit dinten menika pragosa menika kula paringi tetenger kapi permuja bau nggih pragosa menika kaparingan nama kapi permuja bau nggih Kakang Narada kula semanggaken Ong Sangajwalaju Sangayu Palunggan ulun kapi permuja bau kula nuwun nggih wonten dawuh pikulun gandeng iku pragosa kedadian saka kembang kang mencok ana kembang klepu Dewa Daru wiwit dina iki kita ulun paringi tetenger kapi permuja bau iya lan kita ulun utus tumurun Madyapada dadi lantaran baline kembang klepu Dewa Retna iku pancen dudu pepintane Prabu Dasamuka nanging pepintane titah kang gedhe lelabane klayan Jagatraya yaiku wayah ketelakian ya kuwi wayah Prabu Sri Bathara Rama Kakang Narada prapi kapi permuja bau kula aturi mbeta tumurun Madyapada pasrahaken dhateng wayah kenagan Prabu Bathara Rama yuk iki dadi sedika kepareng kula nyuwun pamit badhe tumurun Madyapada ning mangke kula tukul sujana kados pundi Kakang Narada monggo Prabu Bathara Rama meniku punakawane Kakang Semar sak anake mangke nek kula tumurun Madyapada nggawa pragosa utawi kethek mangke para kawula alok-alok glo saiki Narada radi gawean saiki sambene bakul kethek lah malah cilakani to niki wong kethek niku kanugrahan kok Kakang Narada nggih nggih mboten dados menapa nyuwun pamit ulun tumurun Madyapada ingkang prayitna Kakang Bathara Narada pikulun ingkang wayah nyuwun pamit kapi permuja bau lelungsen ulun bakali muga-muga lebda ing karya